Muhammad Nawawi bin Jalal Al-Bantani Hadrat Ismail Ahmad Hussein Hadrat Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillah. Merasakan pengawasan kita kitab Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat untuk para hamba supaya semakin toto nih pun kesan mempersiapkan diri suara dengar sanipun Allah Subhanahu wa taala. So ben layak untuk suwan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dawuh saterusipun khoslatani mangkana tafihi katabahu Allahu syakiran sabiran wa man lam takuna fihi lam yaktubhu Allahu syakiran wala sabiran. Niki takse ngerasaken nasihat sing bangsa loro-loro, mung loro-loro tok. Tapi nggih kewatah isine. Niki sampun dumugi pitutur sing nomor 26. Kunjul malah 26 atau 27 nih. 26. Enten dua hal ketika Nabi dua pekerti niki perilaku dua ini bila dikerjakan seorang hamba niku kalih Gusti Allah tiyang niku dicatet dadi wong sing syukur, dadi wong sing sabar. Loro tok. Enak jane ngomongane loro kan. Ora akeh. Diapalne ya ora abot mung loro, Pak. Ibu-ibu kalih Bu Naman Bu. Namung kalih. Nyebul-bul bonane urung. Nyebul-bulan waya sare. Dua pekerti niki nek kita lampahi, kita dicatet Gusti Allah langsung. Catet dadi wong sing syukur, wong sing sabar. Kanten teng Quran kan namung loro dawuh Gusti Allah. Kon uskuru li wala takfurun. Kon syukur aja ngasih kufur. Nek nglakoni loro niki otomatis langsung dicatet wong sing syukur, wong sing sabar. Nek ndak duwe loro iki ya ora dicatet wong sing syukur, ya ora dicatet wong sing sabar. Nyapa to kok dadak apa penting syukur sabar Kang? Ya penting, Pak, penting. Keranten teng dawuh rindu niku wong kok ora iso nyukuri nikmat nek teng dawuh hadis qudsi. Niku dawuh Allah sing sampai di tengah Nabi bukan termasuk Al-Qur'an. Sapa wonge sing ora iso nyukuri nikmat-nikmatku, ini bahaya marai. Lek ora sampai ada ndak termasuk wong sing syukur lho, bahaya. Gak bahaya ta? Ya bahaya tenan, Pak. Bahaya saestu. Kok awake dhewe gak iso nyukuri nikmat-nikmat paringe Gusti Allah niki. Nek saumpamae diitung niku boyo sampai mati mboten sampai iso tutup ora iso kemput ngitung nikmate Gusti Allah. Kok ora iso nyukuri nikmate Gusti Allah siji, golek pangeran liyane aku, Bro. Dul, golek pangeran liyane aku. Sapa pangeran yang Gusti Allah. Terus niku sing siji, nomor loro. Sak liyane kon golek pangeran sakjane Gusti Allah, kon manggon aja manggon ning bumi, golek bumi sak liyane bumiku. Kemudian ya. Manggone diusir kok ngendi berdadap iso pindhane panggung ini diusir iso ning Kali Jirak, iso ning bendo. Lek kon ngalih kok bumine Gusti Allah, terus sampe minggat nang endi? Ning Papua. Lah Papua ora bumi Gusti Allah to Kang Bendijan. Aduh. Ini pentingnya arti sebuah syukur niku wau. Tenan berat. Nah tingkatan syukur kemarin mau disinggung lah minimal olah nikmat niku ini alhamdulillah.
Ibu-ibu yang ngono diblonjo biasane 100 kok mung 10.000 Bu. Mung. Masalah. Lah tenan lho. Angel jatuh syukur ki angel. Biasane 100.000 lah kok mung 10. Astagfirullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak, iki opo? Kon nukokne opo, Pak? Mung sakmene. Nah. Oleh terasi. Lha gitu ku apa lombok era. Ora nutut. Ya, sempat-sempat di kudung jagung lupane ya. Insyaallah. Niku, jadi syukur niki penting sangat niku. Lek ora iso syukur kon golek pangeran sakjane Gusti Allah, kon manggon kon minggiat kok bune Gusti Allah. Peneng ndi jare. Nah, maka penting ben kecatet dadi wong sing syukur, wong sing sabar. Lah semono ki sabar para rawuh, sabar niku wah cara diomongne ganjarane ngono. Ngomongne ganjarane yo ngomongne ngaji, ora ngomongne pegawe lho iki. Ngomongne ini jenenge wong ngaji berarti ngomongne ganjarane innama yufassabiruna bi ghairi hisab nabune. Jadi cara hitungane wong ganjarane wong sing sabar niku wis ora hitungan, mboten hitungan. Nek dihitung ndak bisa dile dengan uang. Saking luar biasane ganjarane napa? Balasan bagi orang-orang yang sabar. Nek pengen kecaret wong sing syukur, ndak sido diusir kok bumi Gusti Allah. Ora dikon golek pangeran sakjane Gusti Allah. Loro niki. Monggo belajar dilakoni. Kathah mboten abot kira-kira mau urung tak waca terus. Nek kok loro niki ora dilakoni. Wis niku wau golek pangeran lah sakjane Gusti Allah. Apa? Bunda Maria Ayo cekek bisa nih. Nopo kalih niku wau man nazara fi dinihi ila man huwa fawqahu faqtadabi wa nazara fi dunyahu ila man huwa dunah fahamidallaha ala ma faddalahu bi alaihi katabahu Allahu syakiran sabiran. Nah niki loro niku napa setunggal wong dalam urusan agamanya dia memandang orang yang di atasnya. Oh, kae luweh ngalim, kae ilmune luweh akeh, aku tak melok kae, aku tak manut, tak tiru-tiru tingkah lakune dheke. Niku. Siji, dalam urusan agama dia memandang ke yang di atasnya. Orang kok Rejek mending aku, kaya apa? Nah, ora ngono yuk. Kae kok sajake luweh akeh ngilmune, luweh pinter, aku tak manut kae. Fakta dabi. Kemudian dia tahu dia orang itu lebih tinggi, lebih banyak ilmu, diikuti perilakunya, tidak jadi panutan. Satu. Nomor loro, orang yang memandang urusan dunianya kepada orang yang di bawahnya. Terus iso alhamdulillah. Urusan aku nyawang dhuwit terus manut apa tindak lakune, urusan dunia nyawang nang ngesore terus akhirnya apa? Iso bersyukur. Ya alhamdulillah aku ejek duwe beda untel lah kae nyanti mlaku. Alhamdulillah aku sisa tuku roda 4. Lek enek tanggoku bayen iso nyanter mobilku. Alhamdulillah lumayan toh. Yo boleh kuwi. Alhamdulillah ngene iki bojoku lemu. Alhamdulillah. Alhamdulillah lho Bu, bojo lemu niku. Mergo niku ora dipakan rong dina kan mboten ngetok-ngetoki lho nggih. Mboten ngetok-ngetoki, disyukuri. Jadi urusan donya yang sak ngesone malih timbul iso bersyukur muni alhamdulillah. Nah, tiyang sing ngoten niku lho Bu, Pak. Jadi urusan agama nyawang ning dhuwure terus malih melok-melok kelakuane, urusan donya nyawang ning ngesor malih iso muni alhamdulillah Gusti. Yo gene aku iso diparingi ngene iki ya kae jek ngono. Kae
Alhamdulillah. Tiang sing ngoten niku dicatet kalih Gusti Allah langsung bledeng mlebu golongane wong sing syukur, wong sing sabar. Apa dia? Kuwi terima donane apa nama ibu-ibu wonge. Ade sate bon-bon-bonane nek ya bapak iki. Aduh. Lah piye lho? Lah nek ra dilakoni niki wis kok mau lho. Akibate kon golek pangeran salane Gusti Allah karo kon minggat kok bumine Gusti. Lah prayo ra kitang titik-titik belajar tadi ya. Yus bareng. Kon bisa ning delodo omonge. Lah delodo bumine sapa to, Kang? Ya Allah. Kon. Nah terus sak terus niku wau wa man nazara fi dini ilaman wa dunahu wa nazara fi dunyahu ilaman wa fawqahu fa asifa ala ma fatahu lam yaktubhullahu syakiran wala sabiran. Sebaliknya para rawuh wong sing nyawang urusan agamane kok nyawang sak ngesore. Ayo mending aku karo kae apa ngono. Aku cuk mending ini ujug gelem ngaji lah kae. Nyawang sing ora iso nglakoni kaya dekne. Terus urusan donya nyawang sak dhuwure, akhirnya dia nelangsak. Yo alah Pak, yah mono yah mene, aku kok gelangi karet. Tonggone wis gelangan Pak deloken Mbak Yu kae ngeno. Lek bungine krompyong. Oh yu. Lah kok Pak karet. Karete sing dikumar lunga tanah iki bedhawa gede. Jan kebaca bangetan. Malih nelangsa. Mergo nyawang sak ndhuwure niku lho ora donya. Lek iso nyawang sak sore kan malih iso alhamdulillah. Lek nyawang sak ndhuwure malih nelangsa, tenan, nelongso. Lek nyawang sak ndhuwure. Lah tanggane iso tuku lemari es kene duwe lemari glodang. Mumet, ngeluh wis sakit kepala sebelah. Bertiku. Terus tanggane nekane amben anyar, bayu tambah gregese nemen. Asam murad. Retek tanggane nekane ambulan. Aduh, mabut pisan. Jadi kok malah sebaliknya dari tadi urusan agama nyawang sak ngesore, ojo mendeng aku to. Terus urusan dunya nyawang sak ndure dadi mergo dhek ora iso nggayuh kuwi mau. Niku lam yaktubullahu syakiran wala sabir. Ora ket wong sing sabar, ora kecat wong sing syukur. Monggo tinggal pilih. Lek ora iso nglakoni ya kuwi mau golek pangeran saliyane Gusti Allah. Berat itu. Konsekuensinya apa konsekuensinya? Akibatnya berat. Pun saterusipun. Ngomong loro, ning loro Bayu abot. Nyawang urusan dunya kon sak ning sore niku abot. Kaipun Kanjeng Nabi malih tarkud dunya amaru minas sobari wa asyaddu min hatamis suyufi fi sabilillah wala yatrukuha ahadun illa a'tahullahu misla ma yuqtas syuhada. Nah, kaipun Kanjeng Nabi malih ninggalne donya. Kemarin kita mbahas sing jenenge donya niku apa sing kliwatan ya. Tenan Kang Mandul. Enak sing kliwatan tenan. Lah yo piye sampean? Kliwatan saestu. Kliwatan sak dawuh. Lah iki masing ngendi Kang Mandul? Pun niki riyen sing kliwatan iki malah pokoke. Aslu jami'il khotoya hubbud dunya. Wa aslu jami'il fitan man'ul usri waz zakati. Nah, itu terus ini wau kliwatan berarti. Yang tuh kakean tenger Kang Mandul, kan tenger ini lho. Aslu jami'il khotoya yang menjadi punjer. Punjer itu bahasa Indonesia apa bahasa dia? Punjer, pusat. Awal mula
awal mula kesalahan-kesalahan ini berangkatnya dari hubud dunia. Wes ndedek nah ibu sing ndedek bapak-bapak apa ibu-ibu. Nah, cinta dunia yang bagaimana? Namanya pertanyaannya, cinta dunia kabeh ini kan butuh dunia toh. Jadi karena cinta dunia sing piye, Bu? Sing jeneng baru dikatakan dunia. Tiap hari kita ini selalu nyampar nyandung karo dunia, kublukan dunia, kudungan dunia sembarang bayang. Tapi apakah itu yang dimaksud kemudian ibu-ibu demen karo bajune sing anyar? Oh wis termasuk hubud dunia. Nah, bapak-bapak yo ngono pemane demen karo sarunge sing anyar utawa karo blangkone sing anyar wane. Nah, apa termasuk hubud dunia terus sehingga menjadi apa? Punderi kesalahan-kesalahan itu wau. Yang dimaksud dengan dunia sing tidak oleh dicintai wau adalah ma zada anil hajah. Sing jenenge dunya niku sesuatu sing wis melebihi kebutuhan, di luar kebutuhan. Nah, contoh nih, jane wis cukup duwe paribasane NMAX lah, PCE. Apa kan? PCE ya. Bener ya. Jane wis cukup nanti gawe PCE utawa NMAX utawa BID lah, roda 2 lah gampangane. Neng terus mikir pengen iki saumpama duwe roda 4 ngono. Piye ya nggono roda 4 ngono Pak? Biasane wong wedok ngono. Wah wong wedok ne lho Mak, ngene yo. Aja trimo-trimo lho Bu, bales Bu. Lah main neh. Marai sing termasuk mata dunia ya wong wedok Mas Mandul marai. Wong lanang enggak masuk, enggak menarik wong lanang iki ngono lho. Sing menarik panggang, sing termasuk apa dunia ya ibu-ibu apa nika anak-anak itu termasuk. Nek bapak-bapak ngalah sepacak ono ya panggang model ya. Jlumbret ngono ya. Nah, sesuatu yang di luar sudah di luar kebutuhan itu yang namanya dunia, dan itu yang dilarang untuk dijadikan apa? Nanti akan menjadi sumber kesalahan-kesalahan. Jane bojone nang omah wis cukup jane. Ning terus mergo anek rondo iki mah. Anek rondo iki mah lho sing marai nimbulne kesalahan. Kubudune sing ngoten niku lho. Ibune jane pelayanane wis bagus, wis mending, servisnya memuaskan. Luar biasa. Ning rambut pirang. Enek badike, rambut pirang terus enek badike tangane ngono ya. Niku. Jadi mencintai sesuatu yang di luar kebutuhan niku sing marai menimbulkan kesalahan-kesalahan. Malih ngoyo bareng. Lho malih ora enek dienek enekne niku wae. Wis malih ndak timbul syukur ning kok terus ning ngasor wae. Jadi bersumber kesalahan-kesalahan itu banyak orang terjerumus dalam kesalahan-kesalahan mergo napa mencintai dunia. Dunia yang dimaksud adalah sesuatu yang di luar kebutuhan, nuruti pengen. Mergo pengen karo kebutuhan, kepinginan karo kebutuhan kan beda tipis sekali tuh. Antara pengen karo butuh. Oh iki butuh, iki pengen. Wa aslu jami'il fitani man'ul usri wa zakah. Kemudian yang menjadi pokok dari kebanyakan dari fitnah-fitnah yang ada, di antara penyebabnya adalah man'ul usri wa zakah. Yo awake dhewe mungkin ikut andil dalam itu. Ketika harta kita sudah mencapai nisab untuk dizakati, ternyata dia tidak gelem zakat, tidak gelem ngetokne 10% harta kita. Itu kita sudah andil dalam fitnah-fitnah yang ada. Ini sing Nabi ngoten iki. Jadi fitnah-fitnah sing pembunuhan, kasus sembarang barang sing semliwer niku kenakalan remaja, di antara penyebabnya adalah man'ul usri, orang-orang yang tidak mau mengeluarkan 10% dari hartanya yang harus dizakati. Koyo ngoten aku mulai ngatur ben iso menyeimbangkan keadaan dunia. Saterusipun
Al-muqiru kila al-muqiru bitafsir abadan mahmudun wal iqraru bitafsiri alamatul qabul. Tiang sing gelem ngakoni pepekane dalam taat. Jadi iso ngakoni ya Allah Gusti pangapunten sing kathah ngantos sepriki niki dereng iso 100% taat dumateng panjenengan. Kula niki salat kula ijik isone mung kalih Gusti pangapunten niku subuh kula ora tau tangi isuk tengene mesti jam 7 niku sak keplayu-playu ning kantor. Hai Heri walarem zaman kuno. Nah tangi subuh ya subuh tangi terus belajar lek kober belajar di kober untuk belajar mengakui kekurangan kita dalam taat gelem ngakoni ngoten lho kok malah ora kok napa lek ngarani karpe diem mboten tapi gelem ngakoni segala kekurangan yang kita lakukan dalam taat niku menunjukkan bahwasanya mahmudun ngono ki apik banget ijik dipuji karo Gusti Allah. Ora kok malah itu ini kan lumayan aku loro wis nglakoni salat. Lah kowe opo blas? Ayo iki mau sore ki mau nyawang urusan aku nek sak ngisor ora sida kecatet wong sing syukur wong sing sabar. Yo paling boten ya Gusti pangapunten Gusti kowe pangiji ndableke ijik koyo ngeten isone ijik loro Gusti ngapunten saestu. Kuwi ijik karo Gusti Allah ijik tapi yo gene kowe ijik ngakon nek kowe ijik urung iso ijik rumangsa apes. Dan itu menjadi alamat bahwasanya amalnya diterima. Wah. Ijik no, ngakoni kesalahan, ngakoni kekurangan dalam taat lho ijik no. Ijik menjadi penunjuk, ijik dipuji karo Gusti Allah. Nomor loro nih ijik ditampa ngamali. Penak to. Wis tampa nggono rapat tek gendah ngono. Ngaku wong nek wis ngaku. Dipil Allah jek ono yo gayane nangis bareng lho iso. Nangis bareng. Ya Allah, pangapunten jan tak empet mboten kuat lho Gusti ngeten iki. Ya kuat ngempet Gusti, ngapunten mugi-mugi benjing saged nglampahi jangkep Gusti. Itu dipuji kalih Gusti Allah, cek dilem. Nah, apik tenan ya, apik tenan. Sekali cek gelem ngakoni. Dan itu alamat diterimanya amal kita. Lek ngakoni, pancen ngakoni keapesane awake dhewe. Nyati lemah tenan wong kawula. Obah-obah jiribane karo Gusti Allah. Ning yo jujur nyalane Gusti Allah. Lah aku ngene yo kersamu to Gusti. Wis kembrono lek jenengan sing ngersakne to yo salahe kok jangan jlomprong rene lho iya. Lah kok kendel karo Gusti Allah wani ngono ngakoni lek kowe apesne kok ndak kemlewelet. Lu salahmu aku lho kok jlomprong rene barang. Lah ngerti lho kowe apes lho Gusti Estu. Lho jenengan jlomprong rene barang. Wah iki bocah iki. Aduh, nggih. On. Niku. Tinggal malih jam 10 iki. Jadi mawon kok. Dan terus ngasih jam piro arepe. Oh, sithik-sithik ya main blokek ya. Diapane loro wae. Kubu dunya mau ndadekne kesalahan terjerumus ke dalam jurang kesalahan mau lho. Jadi tresnane demen apa kepinginan niku lho, demen kepinginan. Terus dibujung kepinginane lha niku sing marahi jelomprong nek terjerumus ke jurang kenistaan niku wae. Terus nomor loro ne saumpama durung jangkep taate karo Gusti Allah, yus ngaku ora usah isin, ora usah wedi-wedi. Nyate pancen sing Gusti Allah kono. Sing kuwasa kono sing napa lek ngarani. Maha kuwasa ya kono awake digenah apese. Wis ngakoni lek apes ngoten mawon, mboten usah isin, mboten usah wedi lek ra ditom. Apa Gusti Allah Maha Apian. Yakin sak apik-apike raja ya bangga Gusti
Gusti Allah. Hadis sowan presiden banyak lapis-lapis keamanan. Sowan Gusti Allah jeleng iso, saiki iso. Sira piye? Diwiane malaikat Israil. Aman saya setuju betul. Loh, Gusti Allah saking baiknya pada kita lek sir sowan aku sak wayah-wayah 5 waktu, 5 kali bisa. Ping 100, ping 1000 ketekan kan. Nah, gitu. 24 jam los. Apa curhat, apa jungking, nungging ketekan. Ping curhat karo Gusti. Lek jane karo Pak Jokowi, ada karo Mbah Lurah Mas Slamet jane. Ini telepon kadang-kadang orang yang ngomong Gusti Allah setiap saat ada, siap untuk menerima kedatangan kita apapun bentuknya, modelnya kaya apa. Penting ngakoni Gusti, jangan tak panggah kaya ngeten modelnya Gusti, pangapunten. Nah, mergo tapi pengen apa kebutuhan? Aku balik nih kau mau kan? Pengen apa kebutuhan? Kalau Gusti aja jadi kira apa omong no lah omong lebih boleh ngempet Gusti aja rondo di kalau po, sing rambutnya gramasonan. Aduh ya Allah. Eling oleh bujung kepinginan gimana? Siap-siap kecemplung nih durang keniscayaan. Mari sing ketok blangkone lho Kang Mandul, sing ketok blangkone. Tinggal mari. Tarkud dunya amaru minas sabri. Nah, ternyata didhawuhne kan napa jenenge hubud dunya demen ujung kepinginan niku iso menimbulkan apa terjerumus ke jurang keniscayaan. Lah ninggale ngoten niku amaru minas sabri. Lebih pahit daripada pahite putra wali. Tenan, abot tenan, ora pengen kesane aku ya pas liwat ya. Wes jentit. Lebih pahit daripada putra wali, lebih berat daripada tusukan pedang di jalan Allah ketika berperang. Kesabet pedang melowek loro lebih berat apa meninggalkan dunia. Ngempet kepinginan iki luwih abot daripada disabet pedang. Ning kok iso ngono, kok iso ninggalne kepingan iku wau atahullah misla yu'tas syuhada. Dia akan diberi pahala orang-orang yang mati di jalan Allah. Mergo pahit tenan, pahit. Abote ora karuan. Wa tarkuha qillatul akli wasyabu'i wa bughdus sanai minan nas fa innahu man ahabba sana minan nas ahabba dunya wa na'imaha. Lah terus di antara cara untuk meninggalkan dunia itu gimana? Iki dingai cara. Ben awake dhewe iso ninggalne dunya sithik lho kok, sithik ninggalne kepingan itu wae. Satu qillatul akli, menyedikitkan makan. Bu, ngidikne mangan. Biasa Bu ya. Lek mangane titik ning kerep. Aku yakin no ibu-ibu aku percaya punya tuwe. Citik jenenge dare ning kerepe lho. Modele ngalih ngono ya jika saentok. Ini jangan ke atas ning kono loto ning kono jangan bung. Napa? Oh, sukun. Qillatul akli satu. Meninggalkan apa? Menyedikitkan makan, menyedikitkan kenyang. Ora warek. Tadi kan ndak warek ora. Warken. Sing kerep wareken lek warek ora tahu wareken. Dan bahkan Kanjeng Nabi niku tulung dina ora dahar biasa. Awake dhewe prayojan ayo roh ibuke, Pak, sorry Pak, dina iki ra masak. Umate Kanjeng Nabi mbok kala-kala sedina nyonto. Blangkran blonjo 10.000 njaluk mangan enak. Ping 3 poso dina iki. Iki tak tuku sabun entek. Biar siji nyedikitne napa? Ngidikne mangan, ngidikne wareg. Oh jamin wareg keng. Lah iki iku lek rantai ya bahaya ngono ya. Enek gorengan ting cernuk ngene. Iku wedi njalan malih balagi ora malah gak iso tarku dunya. Wis sasak mau nang ora ngomong sak meneh mbane wong sitok ora
napa ora rata niku. Yang ketiga adalah menjauhi demen dilem karo sepadha-padha. Wah, betapa membanggakan. Oh yo, kowe ndeng gawe kudung ku yo pet teman jan celing. Masa mau kaya Kang Mandul gawe blangkon jan kaya Adipati Marmoyo omonge. Kang Merteng mau komen. Lho, kok Mandul kaya Bupati Marmoyo. Aduh, ya Allah. Nidikne marek ninggalne seneng dilem sepadha-padha. Waman sarrahu an-na'ima kullan na'im falyada'ud dunya wasana'a minan nas. Mila nek awake dhewe pengin mendapatkan kenikmatan yang sempurna, kenikmatan yang bener-bener nikmat, yo niku wau titik-titik dilakoni ninggalne wis dilem biasa. Sing butuh macak ya macak, nyenengne bojone ngono Mbak Esri, macake nyenengne Kang Munir ya. Nyenengne bojone ora nyenengne tanggane. Macake lek becek, Pak. Nah, ki lho Bu, oleh becek nopo lek ning apa? Ning ngarep gitu lek mau nganu tok, nek tunggal ya rata-rata ngene ibu ya, pemacal ya becek ono payo ning ngarep apa ning ngarep kocoke sawine. Lah bapaknya adu sampai perampung lek macak yo gawe kudung ngerung bener. Enak tunggal ibu ngene Pak. Mari yo jenenge perhiasan dunia. Nah, perhiasan ora tampil memukau kan yo ndak menarik. Ning yo niku Bu pun ngantos diniati nyenengne tanggane. Wis nek macak nyapa to? Aku macaki bojo ben kae bojone sapa to? Oh, bojone Pak Purniman ngono wae. Yo marem sing duwe bojo jabang bayi Pak Pur ora iso macaki bojone piye mamane ngono. Ya apa lho ndoke. Pun kemawon mugi-mugi wonten manfaati Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Karena saya ingin surah al-Mustaqim surah al-Ladina al-Anta alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi hadzal jalali wal ikram wa li walidina wa li dhabil huquqil wajibati alayya wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna wa ahlana wa qaribana wa awladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jirana wa ala qaryatina min ahli ilmin wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min bid'atin wa ahli dhair. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma balligh thawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu li ruhi nabiyina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa li arwahi awladi wa azwaji wa asmati wa nullahi ta'ala ajma'in wa li arwahi abaina wa ummahatina wa jadadina wa jaddatina wa a'mamadina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwanina wa akhwatina wa abnaina wa banatina wa asdiqaina wa ustazina wa qaribaina wa masyayikhina wa li malakun alina wa ila jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al-ahmad khususan leluhur kita sedaya saking jaler saking estri ageng alit anom tuwa. Allahumma ghfir lahum warham wa'af anhum waj'al jannata maswahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Qabul al-Fatihah.